mau ngoceh wae kok. Iya toh. Oh. Rene aku ya bleb. Biasa. Rene aku ya bleb. Biasa arek gasmu. Rene ora kuwi. Lah piye lho, Kang? Kon nyewangi apa lah payu ora. Sampeyan lho nesu tero lho. Lho kok ora tak kok rene yo kae lho. Iki ki yo kanggo kowe kok kandian kok angel men. Batro kabeh iki. Alah. Papan kok besok yo angel men. Yo direwangi. Perkosone kok ngene iki yo. Kok ngene kok koyo doyan, sawak kesel kok ngene iki. Alah. Ngene iki kok yo direwangi perkosone kok ngene kadang yo tak entuk hasil. Ana mendung. Pak sore. Gawian ora mung arep tok. Sip, nasib. Kaya ngene iki. Ala doyan kono dos ora ya kono. Sing penting aku ngarit. Alah. Sing penting ya entuk suket diali. Sing ngono penak, Dus. Sepertinya mangan. Oh no. Iki sing arep dino iki. Wis kerja sore ngarit. Kapan arep penak uripe iki? Loh, Kang. Ngarit mau kok nek suket piye? Yo mungkin iki nanti to cret. Penyewangi kok mau kok ora nganu. Didoli kuwi. Emangnya aku ki ora kesel ya yo ngarep ngene iki. Lho, kanggo kowe kuwi barang kuwi lho, wong kok yo Didoli ya. Lah wong piye mau jarine kon nganu ni suket. Anggere anu ki yo angkene ki wis jam piro ki moro ngewangi. Wong gresiki nggon kandang wedhus kok nganti 3 jam. Yo piye numpuk teleke Kang. Wong ki mbok jeneng nganu ki sing gesit, sacet ngono ki. Bisa ngarep ngene iki ora suket. Kowe teko wis ora ngerti blas. Iki soalnya kanggo kowe iki barang. Ora kutok. Lah iki piye Kang terusan Kang? Salah no bagore kuwi jedoli ngono lho, jedoli ngene iki. Ngene iki wis jadilah sak kebak sak sore. Piye? Yo gula sak riwen anak to. Wong kok yo gaweane wis ora nganu. Wah, diacret. Nah, jedoli ngono kuwi alon-alon. Lah rene Kang. Yo dipilih sing ana rene apa ora iso. Wong nyambut gawe ora diwarai wis ora ngerti. Ya kan alon-alon ngono kan iso. Ya, kowe mau ketok ngesah arit mbok kok ning endi to Kang tak golek. Tak kok kae masuk iso dedek kae mau gulung iso lemari kamu kan yo anak arit dong tak sake. Mboten ku ngesah loro kan kowe siji. Dedek cepet lak sore. Gaweane kok wis ora. Alah diatur ngangkal. Wong diacret ya pikirane ngono kuwi. Ana ngono kan diwadahi kan koyo kebak to. Arep iki iki. Aku sing jiguke wae lho Kang ya. Wangi bener cepet kabeh. Nah, kok iso arep Mas itu. Mas itu sapa wae bayi iso. Iki diwarai. Wong rambut duwe wedhus kae kan iso karo kowe dhewe. Kan penak. Wong dikanjane diwarai nyambut gawe ora dong tidak mendengar ben. Ora cakcek kok, engko cakcek iya. Cakcek, cekat-ceket ngono ya ora mendung. Lekan. Wah ngonyar nganyuk ya arep entuk kok ngendi. Nomor kam laku wae. Wong aturane angel. Ngono kan pepenak. Yang kebak. Ora ini nyusul orang gua.
Wong gua arep tangani urung kabeh. Mau nganu kok iki nama itu bisa kok melu iki. Mau nek gua arep yo penak. Kan mau tak omongi to nganggur karo tileki arepe aku ngono Wul. wis. Arep ora gowo wis anggar dijoli kono bedene entuk. Doli yo tangane yo bengep. Jangan alon guru sing cukup, ora sing rene. Kudu kate anake to ngene. Arep wis bisa. Arep delik-delikne. Lah delikne. Oh, yo lemari kuwi sore. Oh, yo kono kuwi Mau cah wae yo. Iya toh. Oh. Oh. Rene aku ya bleb. Biasa. Rene aku ya bleb. Biasa arek gasmu rene ora kuwi. Lah piye lho Kang? Kon nyewangi apa lambayu ora. Sampe lho nesu terus lho. Yo kok ora tak kok rene yo kae lho. Iki ki yo kanggo kowe kan diano angel men. Batul kabeh ngene mau di Biatok kono kan biasmu. Nek rene ora kuwi. Iwange iki lho mak madai iki madai. Ayo balik wae Kang batul kok ngene. Iku desa iki. Kon madya yo pa mlayu. Iku desa iki digo kene. Jatuh angel men. Gari teko gari madyae wis ora ngewangi. Ngene iki jenenge rekoso. Wong kandian ketinganane ora ngerti bias. Balik wae Kang mendungan iki sak meneh wae. Mengko wong iki anu iki diresiki iki diresiki iki. Mane-man. Gatel lho Kang. Kaya ngene kok ora Diresiki iki lho. Ku tak gatel ya wajar wis sawah. Ngomah turu ya penak. Yo nyambut gawe iki yo kesel yo gatel. Kang mendung Kang. Kok metu yo biyen nonton yo. Udan wong. Kuwi wayahe mendung. Suket durung oleh wedhus wis ora nek pakal. Warit to. Ya salahmu kon gowo, kon gowo nganggo kon goleki ora nganu. Ya wis ae. Kok padhe ngotong iki lho wadah isik, kelehno kono. Kandine wis ora nganu blas iki kandiane. Ate to ngana rasa tok melu anggere anu, mari maksiat. Ala melu mbok neni. Jarene ora gelem ngewangi kakange. Yo kowe anggere dikandhane kon ngarit malah. Lah kowe ngoceh wae kok. Bantah ngono. Ya cok ngono wae kok. Kan jane kok bantah ngrungokne. Oke opo kok ngono ora warot. Wong kon ngewangi jebul malah di nganu. Iku kena didet. Medhek ngono kabeh wegah ngarit wegang. Kalau kon piye? Wis ya. Balik kesuru lah. Mangko sik Orang adus arep Kegai. kedepan. Jam 6 dine. iki jam 4 iki. Jam 6 Jam opo. 6 adan ya kok. Angger anu kon arep Adan kan ngono adan ke lho rungokno. Iku bantah kandhani. Lho kae lho adan. Orang bali wae ya. Wis sore iki arep magrib pisan wis adan ngono kok. Ya ya angger bali yo. Wong geger wae. Piye? Angger nganu dadi puter motore kuwi. Ngapel. Iya puter motor iki bali. Kon wae ngarit wis ora ngono. Puter motor iki bali. Wong pikiran bali wae gak nyambut gawe ngarit. Masuk gigi wi. Alon-alon dolan elek. Sukete langsung gini wae bahan nibo kabeh kok pelan. Mau ngarep iso nibo sing jenenge wae.